Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten dulur Bang Yenal channel dimanapun anda berada. Dino iki aku arep mampir nang warung yang terkenal nek Sukolilo. Warung iki lokasinya nang Jalan Sawah, Desa Sukolilo, Kecamatan Sukodadi, Lamongan. Warung iki wis suwe ngadeg nang desa iki. Lan nang kene iki tibake warung iki lokasinya nang tengah sawah. Makanya warung iki diarani warung tengah sawah Bapak Rodi. Nah kene iki awake dhewe iso mangan karo ndelok pemandangan sawah sing ijo royo-royo. Awake dhewe nang kene iki gak usah kuwatir dulur, nak milih menu akeh menu utama nang kene yakni lodeh kutuk, lodeh jambal, lodeh bandeng. Lan awake dhewe iso milih nasi jagung utawa nasi putih. Pokoke nang kene sesuai karo apa sing sampean karepno. Warung tengah sawah Pak Rodi iki iso awak dhewe nikmati bendino lah mulai esuk sampai sore. Lah awak dhewe kene iso ndelok menune sing lodeh buket lan krasa banget. Lah niki niki awak dhewe pokoke dijamin maknyus delok entalur lodeh sing buket kewontel gare selera mangan awak dhewe tambah akeh. Lah warung niki niki dulur awak dhewe iki iso mangan sak warke dulur, nek njaluk tambahe gak apa-apa lur, sing penting awak dhewe iki puas mangan nang kene iki. Lah kaya aku nang kene iki mau tibake aku wis kari lur, nang kene iki awake wis karek buntut tok. Sebagaimana pepatah sing kari ya entuk buntut. Lah ora apa-apa, sing penting aku iso ngrasakno lodeh kutuk sing tak senengi nang kene iki. Wis pokoke mangan iki jelas maknyus. Sampeyan nek pengen oleh ndas kutuk utawa tengahe daging kutuk ya budal esuk. Wis ta lur, pokoke nek mangan iki tak jamin puas. Sampeyan nek pengen nyoba mangan ya langsung ae teko nang warung tengah sawah Bapak Rodi Desa Sukolilo. Matur suwun.